Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-hadiyatul ishrun. Wal maqalatu te maqalah al-hadiyatul ishrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama'i arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama'i sebagiane pira-pira sing bijak. Mesti ahli hikmah, ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimah. Maknane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Di jumlah ku satuan kalimat sing wis dadi kalam nih. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat, 4 pegangan. Siji man radiya bima atahu wa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku ridho sapa man. Manan ridho iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring hu ing mas sapa Allah taala wa taala menar rezeki sange rezeki. Wong sing ridho banget ambek apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mengko bakal istirahat sapa man, mesti rileks sapa man. Sorot tegese ilang, sorot tegese dadi apa ta'abu apa repote man udaiban iku ilang. Sing ana wong ribet ya mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ayo wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin menang malah ribet tok. Ya ngenteni stroke. Kenapa itu cerewet kepengin menang ya ngenteni apa? Stroke. Milah di stroke buat cerewet. Milah cerewet alhamdulillah. Kau nganti mati nopo cerewet. Soro mongko dadi apa ta'abu apa paya iman iku daiban iku ilang. Fit dunya ing dalam dunia wal akhirat lan akhirat. Allah ya korban perainan ya mulane gampang ridho dadi wali no. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow, jam setengah sekawan maksudnya. Gak melok sekolah, melok liburan. Tapi kalau seneng, berarti bangsa kita kaya, iso liburan, no? Wa minal injil lan sangi injil. Nah keterangan sangi injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man disapani wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing pira-pira syahwate. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza moko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Orang yang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat fid dunya wal akhirah. Kuat ning dunya mergo ora tergantung wedok, ora tergantung dunya. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunya kowe katut wedokan sing haram, ning dunya yo berat mergo tergantung, ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Kok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah tak kok takok contone wong liya, kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji ki tobat kita ora. Ora tobat yo ora apa-apa pangerane sakeh sepurane. Wa min az-zabur. Mesti ya tobat tapi ora usah tenanan, malah tenanan ra iso wis ra bakat. Nah, orang tasawuf ngoten ya, jare orang tasawuf iku nyifati manusa tobat itu mok goro. Di kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita tidak ingin tobat lah, baru kait idroke Allah, baru kait susulane Allah. Akhirnya kita ditakdir napa? Tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnatkan, ya. Mengisnatkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran ora tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu getun, komitmen ra bakal baleni. Iku rai-rai kok sampean kan yo angel. Apa meneh ada pantangan ojo baleni iku piye wae. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk yo kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis kan. Ora iso, ora usah ngono. Wis pokoke apa iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengin lah bar salat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh benermu. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah.
Makanya ini penting ya. Malah nih kalau ini donga favorit niku donga sing diajar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, nggak layak untuk menggayuh atau mendapatkan corong Jawa gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu contoh gampang wong menek wit itu. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buahe ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus gue karena gak gitu nganggu gedek gantar. Cara mereka apa gedek? Genter. Terus genternya murah cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan bakal untuk buah. Rahmatnya Allah nggak terbatas. Iso ae kowe ora usah genter, buahe ceblok. Kaya kowe saiki yo mangan pelem padahal ra diwitit, lalas dikai wong. Lho sembuh pangeran ape ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengin tobat kepengin ngaji. Aku ora cilikmu mesti kepengin dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane piye jujuk ngaji Nasaihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran guys. So aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nasaihul Ibad. Ayo ngaco. Kau neblas kan? Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji, rodok mutung ngaji, frustasi ngaji, ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate Allah. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku opo. Mana ayat walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki may yasha. Umpama rahmate Allah iku ora iso kita dadi wong bersih ra iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang arep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Ini cerita-cerita nyata. Niki cerita, tiangnya pun kabudut mereka ceritanya ini. Pak Zain itu sudah profesor penarektor di UI. Nanti cerita kulo, Pak cita-cita kulo cilik kulo jadi bos tebu. Perkara ini kayak cilik kulo agar jaluk tebu dia mau londo. Jadi roh mandor tebu kepingin sampai dulu tapi jadi mandor tebu. Jadi beliau, umpama tukang kuti sebadan dia orang mandor tebu. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Umpama itu dituruti pengiran tak takobal wa minna minkum takobal ya kan, ya tak. Jadi sebarokai rahmati Allah kita bisa seperti ini. Nah makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmati Allah. Amal kita tidak cukup. Ya kalau baleni malih makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Ana sing maca antubalighani tapi sami mawon. Ya Allah jika saya tidak layak mendapat rahmatmu maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita nih rahmati Allah orang-orang gayuh. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh kita. Kalau di kitab tasawuf mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andai kan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi wong tasawuf saya tidak butuh tobat, butuh kubek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungono ya. Awas kena salah paham. Setara wangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Kalau setengah loro jadi ning Bogor seneng. Jadi Indonesia rasido punah ternyata jadi kelar perainan. Sumpah orang cilik-cilik dolan model ngono ibuke kadang yo matur macul ya Allah rahmate jenengan cek jembare. Wong anak wong matur kok wisatane tok Jogja. Yo ngono ku yo blonjo, yo selfie. Godak lho ke Indonesia. Lho aku wong parek pangeran, gak ngono ku yo seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet, repot kabeh. Anjen pegane ngrutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas sih. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngene iku ora oleh.
Ngono kok ape daftar wali ku uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Sedine mati no. Ono anak wong melarat engkek selfie nu nangis gitu ya Allah. Ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak ibu bapak, anak wong melarat ya iso seneng. Ora usah elingno nek mboke melarat ben lali. Kadang dadi kiai iku gak insirahus sadri. Mane sing mlane ora wali-wali. Tak delok daftare durung mlebu mergo uteke iku cek napa? Hasud. Wali ono KPU-ne sembrono, ono KPU-ne kan. Ono daftare, ono registrasi, terus ono bendarane, ono cangkemmu Mas. Duwe pikiramu. Gayane juga tuh seneng duwe. Gaya tol. Nah, juga tuh seneng duwe. Ya ora apa-apa Mas. Duwe kena wong saleh juga apik betul. Ora susudon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun, ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini, fikih itu kan misalnya gini, kita tahu dulu cawe itu atau tahu pacaran, terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu, dua, berkomitmen tidak ngulang lagi, terus tiga, itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga anda ingin ngulang lagi. Itu sekian aturan. Oke, itu baik ya, dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat mata ini adik. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama itu. Aina Muhammad. Innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia tuh bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang membunuh Muhammad karena dilakoni sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya, sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya, kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad, LLI wong Quraisy, dia punya ajaran baru. Kalau apa mateni Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Sehingga cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata adik bojone itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu itu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa litasqa illa tazkiratal lima yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula ar-rahmanu 'alal arsy istawa. Nangis Umar. Ma hadza biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ono wong iso tobat karena nggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, dene ra tau istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayat kita. Lah yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik istighfar sih. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngendikan fikih, kadang ngendikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji Nasihatul Ibad apa ada yang terbersit kayak ngaji apa? Kan nggak pernah. Baru kayak diutang akeh bingung ngaji, baru kayak bingung ngaji. Jarang mau ngaji berdasar seneng, hampir gak ada. Pemenang kuburan, gak ada wong sumpek gak payu. Baru kayak akeh wong sumpek kuburan. Nah, akhirnya kuburan sedilu-sedilu wong ayam. Kayak pulau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, takut mentong beri pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya Pak. Lah badan ini ketemu digantos kuburan. Ini kayak ngono pukulan utang kulo kuwadah. Pokoknya agar fokus salah satu ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Serasa buat takokno, mesti ngono agak-agak ngono. Nah wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah tok. Beneling-eling terus sehingga ana ayat laula antadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa masmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae entuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener.
jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqa itu minggat is abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Dadi Allah sire ngelari Yunus iku wong sing minggat. Lan orang sing dikritik disalahno mulim itu disalahno, malum itu disalahno. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung minggat. Nabi kok mutung lah, sira nabi terus piye? Wes mutung. Bareng melok kapal ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam pikirane ana sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong kapal wong bela-bela, ampun jenengan dibaleni malih nak mlebu jenengan. Baleni ngate ping 3 tekene dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi itu dia men kalah. Bareng nyemplung dekne piye nabi kekasih pangeran. Pangeran yo unik, nabi lah yo dihukum. Iku pangeran, tapi ora tega. Mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, penting kekasih pangeran. Bareng nyemplung napa segara duntal iwak. Jare wong-wong sing iwak paus ora sing iwak apa wis padha ra roe lah. Kula bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti iku. Gak mungkin sedeng. Bareng duntal iwak, siwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe lah. Dekne iku cita-citane mung sitok. Iku bedane kekasih pengiran mbek ora. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanaka la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz zalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud zalim Nabi wong rong dikongkon minggat, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqa iku minggat. Malaikat itu ya rapati pinter, tetap pinter pangeran. Mulane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetap malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Koyoknya tapi saya kenal jadi. Mergo biasanya kan wiridan ning masjid kan jelas. Iki wiridan tapi ning jero iwak ning jero skoro, cek peteng pisan. Terjawab pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirih mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane ki penting kerja sama iku mbek pangeran. Malaikat iku gampang. Mulane jare dawuhe ning hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuhe pangeran ansaitul khafadhuta, maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah do busak-busak dhewe. Lah kira di wiridan iku mulane rawan cek kecatet. Aku duwe mulane ki aja ngiri aku. Aku di wiridan sing jaminane apa ansaitul khafadhuta, nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Aku ora makom ya aku duwe ya. Ora ngarat ijazah to kowe. Wah. Tambah fasek ngene wis fasek. Ngene sebelinge ra karuan iki ijazah ngono tambah dua ya. Wes nak ora bakal tak kei. Masuk mbok suap biro-biro ora bakal tak. Ora iso regane piro ora iso iku tetep ora iso. Kecuali aku untuk ilham kau pangeran wis wayahe diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe udah di masjid. Jadi perasaane dene jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi, jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqa itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan hijrah. Makanya Quran bahasakan iz abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahaddin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih, malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu.
Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbihan? Saya dulu bilang ke istri saya, wes ben anakku bobi, seling-eling jenenge tasbihan. Karena apa ya? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih, terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi, perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat itu rapati faham, remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antadarokahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa masmum fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole Allah. Mulane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal iku ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Biar kita butuh nopo syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kena iman ya bahaya. Biar cara hakikat la haula wala quwata nopo illa billah. Nah ini penting lah terus. Makanya aku kadang sering guyon kowe tobat ya apik ora sekarepmu. Sementing ku kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat ku balik ning pangeran. Balik ning pangeran imma bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat. Manane tobat ku balik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu taubat maknane iku napa? Roja. Kita kembali ke habitat asli, iku ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah ana gak ana wong kafir masuk Islam ora ro carane. Tobat ayo. Akeh gak nah gak ono cerita Kali Joko ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Ayo jawab. Enggak pertama ketemu Sunan Bonang lho, kape ngaji apa begal? Apa begal tapi malah dadi wali. Sing sowan ape ngaji malah dadi wali. Sing sowan wis nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal dadi wali mergo Allah. Mulane kok Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu Mas. Iso namanya mati insyaallah iso. Saya kok josik mari ujub. Jadi wali saya gitu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas mesti aku mesti ra ikhlas. Wis eling-eling apa? Kula pesen tenan nggih, pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh napa? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Nanti kula suwun sering ndongani Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, cara wong Jawa gak iso gethek, gak iso gayoh, tapi rahmat jenengan tetap saged gayoh. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafir berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiyang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat, diambil begitu saja mudah. Dan Khalid kepikiran masuk Islam. Khalid itu masuk Islam sausé membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Bareng roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen ya sakniki. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu enggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling Khalid cek kafir. Rugen-rugen kayak babon mbek goni marah medun. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Wah rugen-rugen iki sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Wah sing kriting-kriting lho pokoke terus iku bareng Khalid ngerti iku wah gampang ya. Singkat cerita perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba yang kaya gunung putih, semua malam biru putih, Merapi ora itu.
Nak gunung samono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Malane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah cara gunung Merapi Semeru kan pemene Krakatau. Sing dhuwur malah mati kena meledak. Nah, ya nek gunung Merapi kan panah leyang dodol paham ya. Brand ora apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasane kok jadah wis ning ngisor. Florian sering dolan nang Merapi no. Mbah jadah, bareng ngerti nak jadah ku maknane ora bener. Maknane itu. Mesti wedi kejeblokan Merapi malah repot. Singkat cerita akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing ruhin mau medun. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medun pisan Mustafa ora entuk. Kayak pertama ibu khusyuk sesuai medun. Warga wedi wah anti tindak ruhin bahaya medun. Mustafa lah medun akhirnya medun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, Abu pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis pakemuk rolas. Ternyata Khalid itu gak orang mulai, mau muter tok. Jadi sawangannya lempar handuk dia agak mulai tapi muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukannya ini kon munggah. Itu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang dipanah. Singkat cerita orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam itu ini. Cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah dekne meneh dek wong liya balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran iku carane mikir Khalid. Wah, saiki nabi tenan. Kalau baleni malah ora mikir Khalid. Cek kondange Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, meneh dilanggar wong liya mikirin. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Mulu terus megelayut. Ketok nabi tenan deh. Mergo bareng wis karek wong rolas dipanah yo tenang e. Wis gak mungkin wong ngadepi mati tenang nek gak nabi gak mungkin. Terus saya Khalid pikir, wah Islam nak bariki pokoke Islam. Iku pangeran. Dadi dene entuk hidayah itu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosan sewu ora. Melok toreko sewu ora. Mergo Allah ya faluma yasa. Justru dia untuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi ning Uhud. Koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu bar niat bekal Sunan. Iku pangeran. Koyok gue ngaji bar kakean masalah ini. Gak apa-apa. Paham ya? Ora ikhlas to ketok. Ora apa-apa, maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Ya, tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Wis kadung Islam nih, yes pokoknya penak pokoknya jadi kiai ning Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh, kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ini yo akeh, kiai proposal yo akeh. Soal alhamdulillah Indonesia lengkap. Golek kiai model piye. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling ya, jadi tobat iku eling-eling ya, supaya andut kula, supaya donga apa lo ya, supaya mengke ditulis piyambak-piyambak Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka farahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmati Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda, karena di atas itu orang normal, lewat kali, tali, lewat fasilitas, disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lain. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sangat bisa. Orang ini mau bisa tapi sangat bisa. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan